Pak Haja, Bapak Sulaiman, bareng Ibu Rani masih ditunggu selalu. Spesial kanggo wong Ibu Krikil KB. Kanggo Nok Najla, sing paling blesak dewek bareng Kacu. Segala wis dipasrahkan bila sampean sing luwih ngerti ning kesabaran ati kula iki aja. Awat lan bengi, apa sih mi? Ucap ning lambe, ning lambe, ya iya masa ning batuk. Cinta ning lambe. Ayo Bapak Sulaiman, kanggo kenang-kenangan ini. Mangga. Aja khawatir pasti kula setia. Bapak Sulaiman, Bapak Sulaiman aja wanti riburan iku eman bakal yang setia selawas moral wong sing sayang. Ibu Rani ditunggu selalu. Ayo Ibu Rani. Mimi Wasri A, Mimi Wasri A, ya Allah burung anjok-anjok sing mau Mimi Wasri aku ya. Ayo Mimi, mene Mimi Ibu Erni, Bapak Tung Aji, Bapak Warianto, mene kalian mene Ibu Nur Pauza, Bapak Samsudin orang ketinggalan. Ayo. Kulan rima urip sengsara asal sampeyan setia. Kulan rela urip sengsara atur dan esuk luru antok kanggo sore. Oh iya, ora bakal bisa ala karo diwikane. Aja watir pasti ini bakal watir kula setia pasti aku mampan segala sampeyan silui ngerti. Ayo Ibu Rani, Ibu Rani di kesabaran hati mulai iki aja watir pasti mula setia kanggo Mbak Erni. Kesumun, Bapak Waryanto, Ibu Nur Pauza bareng Ibu Eva, Bapak Jepri, Ibu Epi bareng Ibu Ersa. Kacung Sigit, Nok Mulan, Nok Sia, Nok Mal, Kacung Padli bareng Nok Perana, Kacung Rehan, Nok Najla singireng dewe bareng Kacung Ajame anak-anak. Kulan rima
jane sukluru antok kanggo sore pangen ora bakal bisa karo diwikani. Ayo waris lanang waris wadon aja watir pasti kula setia mampan segala pasrah kenangan bila sampeyan sing wingerti ning kesabaran.